Ya monggo Bapak Ibu para kadang tamu nggih sugeng pinarak lenggahane kang sampun pinarak lan mangke para pandemen mangke pinarak riyen wonten ing ajeng panggung menika. Nggih. Yuk diaturaken sinarengan Erwin Puspita Arum Indonesia.
Rina wengi aku eling lelakonku iki kang mas pepujan ning ati wit semono anggonku ngenteni nek mas lunga mula aku tansah nunggu aku ngerti sapa sejatimu ra beda lelakone si para Pandhawa rekasane isih muda bisa mukti menang Bratayuda ya Sembadra Larasati Mustika Srikandi Nayarana lan Permati semono ayo Pak Bro teko arep ngomong apa ayo lho Bro ngisor lampune baju jebul kowe kok wis duwe bojo rasakno kok anggap apa awak iki nganti kowe wani ngucap janji salahmu dhewe akeh tenan atiku iki jebul kowe durung rapi resmi yo tresno kok bojone wong dadi molo yen weruh aku mung bisa ndomblong sing tak jaluk waktu kanggo aku najan sedilo bisa nambani kangenku kembang mlati arung gandane ati iki mung mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci tenane mugi Gusti iso nagari ora samar tresno kok bojone uwong yen weruh
urip. Wani sumpah tresnaku iki suci. Mugi Gusti tansah ngijabahi. Kaya kancaku kae to. Kaya kancane kancaku.